bulu kutu. Ngelek-ngelek lambe ning atiku tetep tresno karo kowe Cahayu. Wis tak menengo. Wis tak menengo wae. Menengo lek nganti omak jotos nang lho ya. Iro. Sing wedok kok ora agresif blas. Eleke iki lho. Lah nyapa? Sing jenggleng kene kolore pedhot iki lho. Kowe mripatmu yo nyak. Lah sing syukur kayak dendam kok karo sampean. aku lho kene lho rate kok mek ngene tok. Karo. Dendam kowe, ayo. Aku lek suwi-suwi joget ngene-ngene lho aku. Pak Rudi menika nun sewu. Menika yen kula goleki menika pun dadi napa nggih siner dan berbagi kesenangan. Betul. Mula wong ki nek sugih ya aja malih, yen penak ya aja ndangak, sugih bondo aja pamer dodo. Selalu utamakan silaturahmi karena silaturahmi akan mendekatkan rezeki Allahumma. Amin. Bagas waras sehat walafiat, panjang yuswane, lancar rezekine, sehat awake. Amin amin ya rabbal alamin. Ya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina. Yuk maranggono jumeneng sedaya. Jembar gone, Nduk. Kaping papat sekira ingkang luwe, kaping lima pikir wengi ingkang suwe, sakabeh sebab bisa ngakoni. Kental gamelan balungan Sekar Madu. Sayyidina Maulana Muhammadi ada zaman bismillahirrahmanirrahim kalimatan kita bagi berbilahi sangka hati ikuli masa bernade kaping pisan mojo kurang janganane kaping pintu salat wengi lakonono kaping teruang kang sore tunggulono kaping papat wetangira engkang luwe kaping lima pikir Hablas rukun Islam. sakabeh sebab bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah dijabari.
Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Pindo ya nak ya. Sadiqul Wazir Amin Tupak tupak. La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wazir Amin Rukun Islam cacahe ana lima. Sahadat kapindhang lakoni salat kaping telu netepi awe zakat syarate lamun cukup bandane ana sanisa kaping papat puasa bulan Ramadan munggah haji rukun kang kaping 5 tindak makanane lamun wis cukup duwite sehat awake uga mampu jagaake la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Madil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Madil Amin Ya, dadi bengi iki awake dhewe manut pelawake sak longgare ya ora dadi baya pengopo. Menisa lumaku kabeh ya upama aku ngengkel ngeyel kowe kudu ndang 21 ya iso ning nyatane kabeh kuwi karya nak tiasing sesama. Sing nanggap ya men seneng, sing mirsani ya men terhibur. Oh, ngono Ora saklek-saklek awake dhewe ora. Ora saklek-saklek lan ora angel-angelan. Oh, ngoten iso dileksanani iso ditindakne kanthi bener becik awake dhewe mung manut. Oh, ngono ya. Nggih stoke dawuh, awake dhewe diatur jadwale karo bintang tamu ya ora mung iki tok kono. Ya, iya. Iya, Saya nek wis bintang tamu penanggap njaluk Niken Salindri. Wes. Ngono ya, iya. Mesti awake dhewe sing kalah karo anak wedok si Niken Salindri. Oh, ngono Contoh ya sasi ngarep kuwi jane tanggal 8. Ning tanggal 8 Niken ora iso diundur tanggal 9. Oh, ngono ya. Iya. Ning Pagu ya nek ora kleru. Ning Pagu Kediri. Oh, karo anak wedok si Niken Salindri. Oh, ngono ya ngestoke dawuh. Nggih, pokoke kula matur nuwun menjane Bapak Haji Rudi Kusnawan so Ibu Hajah Fitrianingsih. Ya, panjenengan sing neruske marang panjenengane Bapak Haji Jumadi so Ibu ingkang tansah nguri-nguri kelawan budaya. Nyatane papane ya jembar, papane ya bawira. Iya, pokoke dilestarekne orang tahun sepisan ora apa-apa. Sing penting tetep nggelar wayang. Ya, panjenengane almarhum kekalih men mesem oning kasuwargan Jati nyawang anak-anak itu ora lali nguri-nguri budaya ngiras mantes kirim donga marang sing wis ana swarga. Ya, ya ngestoke dawuh. Ya. Genti bintang tamune aja awake dhewe ae sing ngomong. Ya. Ngono. Ya,
biasane njaluk ditabuhi musik. Oh, ngono Mas jog litik jog luduk. Heeh. Monggo, musike dionekne Mas Soro. Ah, ya. Mangadin. Utuh. Rasane kaya ketiban baru lintang kang mulyang nipo ning dadaku sing lali wis eling karo aku gelemule gelem bali karo aku janur gunung rasane gumun setahun ora rugi rino wangi nggonku nyuwun matur nuwun pancen iki sing tak suwun rasane yo makpong sugeng dalu Mas Dwijo Kakok sugeng dalu Mas Klidik menungsane ning Duta Jari peh sowe ram ning WC bareng yo nyanyi As metu kok tebon-tebonan ngono kae ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rasane jero dadaku rasane mampong leko atiku wis ora dadi duk jantungku saiki wis mari kangenku rasane jero dadaku rasane mampong leko atiku wis ora nyucut siraku saiki wis mari ngeluku ayo cinta Hey, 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 yo mata rasane apa ye bicara Indonesia spesial kagem masyarakat rasane koyo ketiban sekali wis eling karo aku mulai gelem bali karo aku janur kuno rasane gumun ora rugi kawani kemudian aku kuat pancen kuwi sing tak suwun rasane yo papa Oke, Mas. Spesial pulang dari tutup giling 2025. apa rasane jero dadaku rasane mantap leko atiku wis ora dadi duk jantungku saiki wis mari kangenku apa rasane jero dadaku rasane mantap leko atiku wis ora nyucut siraku saiki wis mari ngeluku ayo rasane hey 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 rasane kapiye rasane kaya ketiban daru lintang
luar biasa. Alhamdulillah. Kita rup kuwi nganti kaya mumbul-mumbul. Ketiban lagu plong-plong-plong ki mau. Krono Mas aku nek boten. tapi ngono. Tembang nika njumboke raos penggalipun Bapak Haji Rudi. Heeh, Ing so Ibu sama- Hajah so Fitri. Ibu Hajah Fitri kesanipun plong penggalihipun. Nggih. Plong ing manahipun. Heeh. Saya dalem nika tutup giling. Heeh. Dados plong sedaya panjangkahipun insyaallah dipun ijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin nggih Mas. Jo. Alhamdulillah. Mak Cangik Yulimbo. Damel anu dalem. Nggih. Panjenengan pun banyak terus. Wit wau keluar wong iki kok. Lah piye? Masa lek dalange monoton ora nek banyolane ya penontonnya ora iso guyu. Ampun melih kok Heeh. dalang, ampun Heeh. melih kok nggen wayang, nggen Iya. campur sari. Heeh. Pengaosan mawon sakniki kedah wonten suasana-suasana humoris. Humor, heeh. Nggih, mula masyarakat Jawa Timur sudah terbukti tidak mau diajak untuk berpikir, tapi harus kita ajak selalu bahagia. Bahagia. Mula tepuk tangan untuk wonten ing masyarakat dalem nika. Nggih luar biasa. Selalu bahagia. Nganti sing nonton ini tekan buri ngono lho Mas. Wah biasa ngriki Ngomongnya. nek sing delok rame kula ora gumun Mas. Sebabe. Wong ora bayar kok. Nek bayar mesti Ning niate sing kagungan dalem lak nyenengne wong akeh. niki sing iso diarani inama akmalu biniat. Artinya Niatipun Bapak Haji Rudi sak keluarga Hah? berbagi kebahagiaan Hah? dan berbagi kesenangan. betul. Mula wong ki nek sugih ya aja malih, yen penak ya aja ndangak, sugih bondo aja pamer dodo. Selalu utamakan silaturahmi karena silaturahmi akan mendekatkan rezeki Allahumma. Amin. Niki Mas. Iya. Mula seneng buk apa tutup giling gini. Tutup giling. Iki lho, tutup gilinge kaya ngene Mas, nutup cobi. Ayo. Nyapa? Loh, kok nyapa tutup giling kuwi lho. Regenge kaya ngeten iki cobi. Aku jane mau teko lho Pak Kanto. Ini rada maju Sik to ben kena omong ki. lampu. Omong pisan mak clemong nek ora penak kok moh Lah, teko ki lho. Lah piye wong buka giling ra diceluk, tutup giling iki ya. Loh, piye to maksudmu ki lho? Iki acarane kan tutup giling. Lah to. iya buka ya dhewe ra roh kok roh ditutup ki terus piye? Loh. Sik iki panjenengan yang mengklarifikasi Mas. Ora iki cara-carane sambil menyelam minum air. Loh, priya menyelam Minum air. yo wetenge kembung ya. Mas ngene lho peribahasa kuwi peribahasa. Ngeten. Sampean ki nek bengi ki terlalu bodoh banget. Iso-iso aku karo Mas Kangko lho sing budal, sampean ora melu lho. Heeh. Pak Haji Rudi ki karepe Budal sapa? karo Mas Kangko. Ora apa-apa budal lho. Loh, lah kepiye? Memang iki tahun-tahun pecah iki bengi iki. Kok tahun-tahun pecah. Tahun pecah dagelan to. Ora. Pangapunten. Wong kowe iki contongmu ra ndonga sing elekno nyapu. Ora ndonga pancen yo kabeh iki do pecah. Ya mek awake dhewe iki sing awet mergo aku sing iso mbakmu sing aku tok. Dadi Wong kuwi nun pangapunten Mas. Ah, piye? Panjenengan niku mimpin yoga sak menten kathahipun. Ah. Tanggal jawabipun lak ageng to. Yo tanggung jawab gede no. Tesik dipun paringi tanggal jawab Maranggono, sinden. nggih. Sik diwe tanggung jawab pemusik, Nggih. sik diwe tanggung jawab tukang son, Tukang tukang son. panggung. Lah nek kaya awake dhewe ngene iki lho, semua pekerjaan itu pasti membawa resiko tur ya abot, ngono lho. Lha abot nyapa dilakoni. Loh. Wong Piye urip tepuk? iki golek entenge kok. Iya, tapi semua pekerjaan itu pasti memberatkan. Pak Haji Rudi arepa kepiye-kepiye senajan to wis mulya wis kepenak, tapi proses membawa suksesnya itu penuh dengan lika-liku. Ngono Kaya lho. ruru wae kowe. Wong lagi petuk bengi iki roh prosese kowe. Ki jane iki kowe iki jane Cak omongan kok nyerekat terus. klambimu karo aku padha lho, Mas. Padha tapi lek beradu argumen ngene iki aku iso beda. Loh, maksudnya Pak Haji Rudi ki ngejak seneng. Dum-dum sedekah, sedekah ora wujud dhuwit tapi wujud tontonan. Dono rasa. Dono rasa. Heeh. Wong sing mirsani ya seneng, Pak Rudi ya seneng, sing ditanggap ya seneng. Lah awakmu pra ya seneng. Kowe rohe Pak Rudi seneng. Loh. Pak Rudi wis mesam-mesem kaya ngoten kok ora Kuwi seneng. mikir. Loh, mikir apa jale? Bengi iki entek kok akeh men. Iki lho, wong ki terlalu apa ya jenenge berpikir buruk ki ngene iki. Jangkal pikirane Wong, jangkal. Sampean ngerti pengorbanannya beliau seperti itu coba. Ngene ki guwak ragat golek nikmat tujuannya ben slamet donya akhirat. Betul. Saya gandul syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul. Ki ben penak ngono lho. Kaya ruru wae kowe iki. Lho. Iki cangkemmu ki jane
Kok dijak nyambut gawe kok ming ora iso nyawiji iki lho. Ngene iki paling tidak urun rembug, urun donga, melu mikir. Terus dipikir karo Pak Rudi nyapa aku melu mikir barang iki. Iya ning paling tidak ki Mas Kangko lenggah. Ya dalange ket biyen linggo, ngadeg yo kernet. Kowe ngomong kene wae kowe, angel dijak omong kowe. Sing dimaksud jog klitik kuwi ngene lho, dalang ki tanggung jawab apa? Dengaran madhep rene sampean. Lho. Lah yo Komunikasi biar enak kok. aku ki jane dalang klasik wegah lho madhep ning mburi iki. Ning gandeng aku ben komunikasi karo kowe bisa cetha ngono lho. Ngajeni ngono lho. Aku yo aja modak ngadeg kaya dalang eko lho, aku tau apuk pisan ngono. Anu kok Mas Kluthuk niku napa-napa dipaido Mas. Wong ngene iki sing rawuh ya lenggah direwangi lenggah ning tebon-tebon kaya ngono ki butuhe golek seneng, butuhe golek seneng. Seneng apa? Kowe ra cengengesan bayar larang ning guyang-guyu tok kowe. Lho, pancen dibayar ki ben kon guyu ngene iki ya. Jane gendeng jane iki. Iki lho kowe mleset lho kowe omonganmu ki. Meneng aku Lho, ora meneng piye engko aku meneng sing ngancani sapa sampean? Aku sing wong. Wah, kenyeh. Omong ora bermutu blas. Weh, aku padahal ngomong tak totol lho, Mas. Iya. Pilih. Dasar omong sing bermutu. Pak Kangko, Dalam. dalu menika mujudke Sapa sing ngarani isuk sapa? Aja nggih kuwi tek kono kuwi. Ayo. No. Dalu menika Pak Rudi nimbali jenengan dalam rangka tutup giling. Lah wis jelas toh. Tutup giling menika napa? Wong ki dari awal saka awan dadi bengi, saya bengi dadi awan. Saka apik dadi elek, saka elek dadi apik. Iso dadi apik. Ini yang bisa dinamakan dinamika kehidupan dalam kehidupan yang kita hadapi di dunia ini. Masya Allah. Ono buka, ono tutup. Mulane kalau wingi menika buka giling, alhamdulillah petani hasilnya melimpah ruah. Pak Rudi tutup giling menika mujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, nimbali panjenengan paring pangipun dumateng sedaya warga masyarakat ing dalu menika. Niki nduduhke wujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah mula wondene kaya Mas Kangko karo Kang Rama. Kuwi wondene kaya tanduran tebu nggih to Mas. Turun tumurun saka nggon saka dadi tunase nganti tekan dadi tebune nyatane ya nitis nggon putrane Mas Dwija Kangko. Mula wondene kaya tebu dicontoh, tebu ki dicontoh. Ya, saka Mbah Sukron medun ning aku. Leres. Apa lek tunas ki mesti apik. Tebu ki nyatane ya nek sing bongkeng. Ayo, urung mesti lek tebu ki tanduran apik kabeh. Mesti di antara mereka tebu-tebu sing ditandur kuwi mesti nek sing bongkeng. Jadi sesuatu yang baik pasti ada. Mesti nek eleke. Ngono, cecengesan kowe. Aku ora ngerti iki ora tebu tok iki rencanane jagung ki sok ben subur. Lah sebabe Mas. Diuyu wong sakmene iki lho. Iki maune ki jagung ki, maune jagung ki. Batinku ki sapa kok madhep rono kae. Penot wayange ning kene kok madhep rono kok nguyuh dipeke. Lah mulane iki sing diarani jagung bertongkol dua. Ya iki kowe ra mudeng kok ngono diomongi ra percaya. Kene tak kandhani. Pangapunten Mas Kang. Ya. Masyarakat ingkang lenggah dalu menika mboten ngirangi rasa hormat para kepemerintahan Forkopincam lenggah. Nggih. Wonten Bapak TNI Polri nggih lenggah. Kepala desa yang dikasih Pak Juwanto, Pak Lurah ya rawuh. Berarti ini salah satu bentuk serawungnya Pak Haji Rudi itu hebat. Kok kowe ngomongnya aku karo Pak Rudi lho. Pak Rudi karo aku padha-padha petani tebu. Masa? Aku ya petani tebu. Loh, lah kok ora omong kowe? Nandur tebu ki 3 ning ngarep omahku. Tebu karo pring kuning ki tak tandang. Iki lho, kowe omongmu ki ora kena dicekel ya iso. Lho omongan cekel ki rasamu ki terus nyambit. Mulutmu adalah harimaumu. Ya. Kuwi mbiyen, lek saiki ki jarimu adalah harimaumu. Loh, kok saged? Lho iya no. Mbiyen mulutmu adalah harimaumu. Okay. Tapi sekarang tuh jarimu harimaumu. Kowe ngantek nggih story sing kira-kira menyinggung perasaan orang lain. Kowe kena pasal kowe cilaka kowe. Ya. Iya lah. Komen sing larani ati. Komen sing larani ati, kena pasal. Bener. Ya ora? Undang-undang penyalahgunaan ITE bener. Jadi duduk mulutmu harimaumu dulu. Sekarang itu adalah jarimu harimaumu. Nilai ajining diri saka lati. Kuwi mbiyen. Urung mesti sing mbokne kuwi. Lah apa iya? Ajining diri Saka lati. berarti lek dirine latine apik, Dirine jati dirine ya mesti apik. kowe roh bupatimu. Bupatimu Ngerti? sapa? Pasgiri Sanjoko. Bupati Ponorogo to kuwi. Latine apik, janjine apik, nyatane ya kecekel KPK. Kowe mau jane rasa omong kuwi wis malah. Kok ngendi-ngendi kok kowe iki kok. Ya ora?
Iya ning Urung mesti. Urung mesti, apa urung mesti ya? Urung mesti. Dadi lati ki aja didelok saka Jati diri. Jati diri. Hati-hati lho golek. ning lak sinambung to kuwi. Sinambung piye? Mergo ajining diri saka lati lak gumantung saka ajining raga gumantung saka Busana. Nah, iki gandengane. Lah iku lho. Ajining Raga Raga saka busana. saiki iki sing gampang ngapus iki klambi sing apik-apik. Sing jas-jasan. Sepaton, gilap. Terus Ajining raga saka busana. berarti lek busanane apik Mesti tumindake ya apik. urung mesti nyatane sing korupsi kae lho, nggih jas. Ayo. Nggih sepatu gilap. Heeh. Tas kalor ngidul ya bermerek. Sing Ayo. ngomong sapa? Mbak Ajeng niki ragane kaya ngono. Ketoke sing dadi provokatore demo pati iki to ketoke. Ya, nek tapi kene ya bener. Lah nggih. Tapi sing nganggo apik-apik ora mungkin nganggo jaket Honda. Nah, urung mesti. Urung mesti. Dadi wong ki aja ndelok saka pakaiane, tapi deloken saka perilakunya. Ora disawang saka njabane. Tapi jerone dalam bahasa Inggris mengatakan but look from the outside, but look from the outside. Don't look from it. Don't look from the outside, but from in the heart. Uwe. Jangan melihat dari sisi luarnya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Kilo. Awakmu tak akoni secara pemikiranmu Loh, jenius. iya lho. Kudu berpikir ki kaya ngono. Berarti pepatah mengatakan dulu ki urung karuan diterapne saiki. Saiki bener, Bos. Ngono lho. Lungono. Ya. Ya anggrek. Berarti urung mesti yen Mbah Sukron nitis gan putrane yo padha karo wong tuane urung. Urung mesti. Enak apa? Lah kan wawan ora ceblok saka adoh saka wite. Betul. Heeh, ya. Berarti wawan Ora ceblok adoh saka wite. urung mesti. Lek gondol codot kaya toko wite. Ayo. Ya ora? Jadi pepatah dhisik kok Salah, Pak. Kan. Urung mesti diterapne iki bener. kacang mongso ninggalo lanjaran. Kacang Mongso ninggalo lanjaran. urung mesti. Lah lek kacang iki digondol Garuda. Yo ninggal anjaran yo. Kae lak nggon sponsor kae Tapi kan realita. Oh iya, Bos. Maksudnya nandur kuwi ngunduh ngono lho. Urung mesti, Pak. Lho kok iso ora mesti? Lah lek nandur terus cukul pangan wereng apa yo ngunduh yo. Iki pepatahe wong Jawa lho. Wong nandur ngunduh utang nyaur. Urung mesti tangga ki utang malah minggat. Ngene lho, tembunge sing indah nggon pendidikan ki enek. Apa? Guru kencing berdiri, murid kencing berlari wi padha. Aku temokno nggih sing nggih pepatah kuwi tak tapukane lambene iki. Lho, salahe apa? Guru Kencing berdiri kuwi pepatah sing diskriminasi. kok saged? Guru kencing berdiri Murid kencing berlari. padahal guru ki enek sing lanang enek sing wedok. Kowe tau tumon guru wedok nguyuh ngadeg. Lah ndeledek kok kene. Ya. Mbok kowe ning ngesore ben iso kuyan raimu kuwi. Oh dijak omong kaya iso kon ndi. Dadi rong mesti. Berakit-rakit dahulu berenang-renang ke tepian. Bersa- Mula kaya Pak Haji Rudi itu bersakit-sakit dahulu, Bersenang-senang bersenang-senang kemudian kaya bengiki. Proses Berakit-rakit, dahulu berenang-renang, Ke tepian. ketepian. bersakit-sakit. Dahulu Bersenang-senang. kemudian Awake dhewe iki flashback tahun 2020. Nggih. flashback apa? Tahun 2000 20. musim napa nika? Corona lah. Corona, heeh, Covid. Berakit-rakit dalu. Sing lara ku lho do mati kabeh ya. Berarti Sing ora slamet ki sing sehat kabeh. Oh, Urung mesti Pak Kangko. urung mesti. Pak Kangko, Dalem. urung mesti. Iya ya. Lah apa kono ki apa ya wong ora cerdas nopo? Lho tak duduhi ngene iki. Lah saiki nek Pak Haji Rudi karepe ngeten iki napa jale? Ya wayangan lho, mosok ngene tahlilan. Lho. Iya wayangan ning mujudke syukur. Syukur kowe roh kowe syukur. Syukur ki ya nikmat sing dilakoni yo dibagikan. Dalam bentuk apa kuwi? Bentuk sosial dalam bentuk materi bisa, bentuk doa bisa, secara fisik ya bisa. Kuwi tindakan. Tapi nun sewu. Dengan riset penelitian saya di tahun 2025, bulan November tahun 2025 tanggal 10. Loh, Saya sudah mengadakan riset penelitian wong sing syukure gede karo wong sing ora seneng bersyukur. lemu tuku riset ning ndi kuwi, pasar ndi? Riset matamu kuwi. Riset. Riset ki penelitian. Penelitian. Dadi sing neliti ki aku dhewe. Aja tak mongi. Nyapa gandeng barang. Wong mau karo aku ya sajak gede kok kowe kok. Kowe tak dudoi. Kene ngono. Kowe kata kemaki. Piye lemu neliti piye coba? Wong ki syukur lan orane ki jangan dilihat dari tindakannya. Dari segi apa? Segi fisik. Tapi lek ngomong tindakan, saya bisa menekankan wong lanang kuwi syukure gede.
Dan saya bisa meyakinkan wong lanang kuwi 99,9% kuwi besok malah cadangannya swarga, Mas. Oh, wong lanang Swarga. Mergo wong lanang dadi presiden rumah tangga, duwe tanggung jawab nyambut gawe isuk nganti bengi, bengi nganti isuk dienggo murakapi keluarga. Itu tanggung jawab Presiden presiden wong rumah lanang. tangga. Tapi lek wong wedok itu ada 2 kriteria. Oh, contohnya Mas. Nun sewu, wong wedok sing ayu ki malah besok cadangane neraka, Pak. Sik. Kowe ra ngeden-ngedeni lho. Bojomu barang yo mbok dandani ayu no. Pancen arep tak cemplung niku lho kuwi. Iki ra enak iki omongane iki. Sik, ana tembang iso nggelar iso nggulung. Nah. Nek ayu, Neraka, Pak. nek elek Swarga. Karena apa? Nun sewu. Penelitian saya, wong ayu ki mujudke wong sing kurang syukur, pinaringane saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dijupuk saka ngendi? Wong wis diwehi rambut apik ngemak bakung, sakala sik kurang trimo sik disemir abang. Ora manut trimo. kodrat. Ora manut kodrat. Kurang trimo. Nggih, nggih. Ya ora? Nggih. Kuwi cilaka kuwi. Ki nggon rambut. Rambut. Bojoku ndek tiru-tiruyan. Ya disemir. Malah semir ijo. Loh, Delalah ketutnya aku pas main ning lapangan ndek ngletak. pas bal-balan wingi. Bal-balan ndek iki. Lho, lah bojomu kletak turune ngono. rambutnya semir. Semir ijo. Akhire, Mas. Ndase pangan wedhus. dikira Wah, suka. kira suka. Anu jane kon ngemut wae. Iya. Ki mboten. Heeh, ya. Meripat wis blalak-blalak. Riset. Sakara wong wedok sik kurang trimo sik templek lensa templek plastik. Ah, iya. Karepe ben saya. Ben saya apik. Soplen. Softland. Ah. Ki mboten. Ah. Kamangka Gusti Allah maringi netra ki tanpa tes, Tanpa baterai. batu. Wis kurang apik apa? Iya, iya. Irung wis bangir sakala sik kurang trimo sik disuntik silikon. Ben bangir. Ora solikin no? Mboten. Oh, silikon. Silikon. Iya. Bojomu dek iki sukses to suntik irung. Silikon no. Kayak malah ora bangir kok. Lah terus Malah minggir dredek. minggir ngiwa minggir nengen. Barang foto keluarga malah kayak kalong lah. Kaya Ya ora? apa iki. Untu wis miji timun sik kurang trimo templek kawat. Masyaallah. Sik dikawat sik dibegel. Masyaallah ya. Ya ora? Berarti Wong yang- wedok iki kurang trimo ngono kuwi. Wong ayu kuwi. Wong ayu, Pak. Berarti wong ayu Neraka. Malah wong sing mlebu swarga ki wong sing elek-elek. Loh. Oleh rezeki koyo kuwi sapa ki mau? kowe apik. Iki wong wedok. wong wedok ya. Apik. Heeh. Wong wedok ya Wong ngerti elek. aku. Lek wong wedok ki sing elek ki besok swarga. Contone sapa? Oleh rezeki. Contone wong wedok elek contone sapa? Samine karo Umi, Sapa kuwi saminumi? tukang masak. Kaya Ya ngono. apa nggih samini barang iki lho. Karo aku Loh. ngene. Kabeh iki lah nganggo alasan nyapa samini karo ki mau kok. Umi. Umi kok swarga. Mergo dandane sederhana ora maneka warna. Nah. Mujudke syukur pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wong elek ki malah swarga. Manut. Oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka Maneka warna, diklumpukne dadi siji, dienggo munggah haji. Alhamdulillah. Kuwi rungokno. Cadanganipun Swarga. Nah. Wong elek swarga. Nek wong ayu Neraka. panjenengan mireng, Mas. Ya, ngerti aku. Nyata. Wong ayu, Neraka. wong elek. Swarga. Pertanyaanku. Lek tekok sing angel iman-iman utek lek mikir Pak Kanggo. Ayu, wong ayu, Neraka. neraka. Elek. Swarga. Saiki pertanyaane. Lho, Pak. Jagung bakarane lho ya. Nggih, Apa kuwi? tanggung perkarane. Heeh. Pertanyaan perlu dadi kutane. Ya, adoh kuwi. Aduh. Aja guyang-guyu, iki pitakonku tenanan lho. Bisa tak gondeli tembungmu lho ya. Nggih ya Pak Kanggo. Heeh. Sing ayu neraka. Nggih. Sing elek swarga. Takonku Bang Sulono kanthi bener becik. Ibu Hajah Fitri Aningsih sing duwe gawe iki ayu wae elek. Wong enek lho, wong enek. Mas Kangko, Apa? aku gak melu-melu mergo bengi iki pengen lunas aku. Wis Munia selesaino dhewe kuwi. Lho, Bu Hajah kan mau diandan wong ayune ora Ayu umum kaya ket sore. ngono. Anu. Kowe Ayu apa? kok elek, saiki tekan. Ayu kuwi neraka, Heeh. elek swarga. Kok kowe muni ayu ora lunas kowe. Ayo. Omong Ngene kok saiki. Tanggung bakarane, tanggung perkarane. Lagi. Bu Hajah Fitri lho, piyayine lenggah lho. Yo. Ayu pelek. Ayu elek. Kowe ra ingah-ingi kowe. Ayo langsung diadepi. Anu liyane kuwi lho. Ora. Ora iso, pertanyaan kuwi lho ora kena dijabut. Sekali metu wis. Pada pertanyaan pasti ada jawaban. Lah ya. Seksine piyayi sak menten katahe kok iso. Iya, kenyata. Ayu neraka, elek swarga. Swarga. Kok kowe Bu Hajah Fitri kuwi ayu apa elek? rene yo kowe, ndang etok rene lho. Nah, lho aku tak pengen roh rai dagelan sing ingah-ingi piye ngono.
Nggih. Anu mbok liyane kuwi to Pak Kangko. Ora iso. Ngono. Ora iso. Ayo, garwane Pak Rudi itu asmane sinten? Ayo Bu Fitri, Bu Fitri. Nah, menurutmu Piyayi Putri apa Piyayi Kakung? Wedok. Ayu pelek. Ya ora mesti ya kadang ayu kadang elek. Iki jawaban sing Ora pilih-pilih konsisten iki. ki, ora konsisten. Ora konsisten. Ayu apa pelek karek milih to? Anu ayu. Ayo, berarti lek ayu neraka. Kowe ngelokne sing bumah neraka. Anu Pak Kangkon nyun sewu klarifikasi niki. Mari piye? Jane neraka, tapi sarene Mbak Fitri menika tresno karo Pak Rudi, terus tutup giling nyenengne wong akeh nanggap wayang nimbalin jenengan terus jenengan nyeluk kula kalih kritik, akhirnya nyenengne wong akeh akhirnya swarga ngono lho. Dadi Berarti nerakane mung dilu. anu nerakane mek diluk tok ngono lho. Dadi nerakane diwakilne bojomu ya. Cangkemmu. Aku ra melu-melu kok iso mbok ketutke. Dilu wae. Dilu lho. Aku ra Neraka kok wakilan. Lah mbok kowe budal sik kok iso mangsamu. Mosok bojomu ra gelem dilu tok. Dak, mangsane. Dilu tok. Ngene iki lho, pangapunten Mas. Iya. Panjenengan lak renan penggalih, seneng tok. Seneng. Barokahipun rejeki ingkang tinampi panjenengan saking Pak Haji Rudi Bajah Fitri, mangke dipun tampi keng garwa. Iya. Lajeng benjing dipun masak, gawe panganan dipangan sakmene mbane jur barokahi. Heeh. Duwike nggih mbayari yoga sinden tukang son panggung sesuk ditekke bojone barokahi meneh. Barokahi meneh. Sik dingge sangu anake, nggih jajan anake njajakne kancane sak sekolahan sik barokahi meneh. Lho kok sampean ki ora mudeng sosialnya Pak Haji Rudi ki kepiye? Kamu kok asmane wis Pak Haji Rudi lho. Secara sosialnya besar, sedekah lilahe ya apik. Lah iki contoh to. Kok roh. Loh, lah nyatane bengi iki ya sedekahan kok kaya ngene. tasakuran rumangsane piye kowe iki? Asmane Pak Rudi ki apik ngono lho. Terus iki putrane putri iki cacah ana loro. Lho kuwi. Sok nek entuk jodoh mesti wayangan meneh. Ora mungkin ngejak iki yo. Lho sebabe? Ngelokke ayu kok. Ngono. Ayo. Pak Haji Rudi lek menurutmu wong Jawa gawe jawane kepiye? Roh ra kowe. Lho aku ora ngerti ayo sampeyan no. Ora roh. Syukur kayak dendam kok karo Aku lho sampeyan. ngene lho ra teko mek ngene tok. Ora roh. Dendam kowe, ayo. Aku lek suwe-suwe joget ngene-ngene lho aku. Pak Rudi menika Rudi, nun sewu. Menika yen kula goleki menika pun dadi napa nggih sinergi kalih jenengan Mas Kangko. Kok iso? Pak Rudi niki lek kula tak tok gaduk nun sewu nggih. Wong Jawa. Jajali cetha iki nek gawe mic iki sing banter. Iki lho, lagi lagi. Ngono jajal. Gen genah lek ngomong iki wigati lho iki. Oh iya entek. Iki ilmu tuwek, Pak. Ilmu tuwek. Saking tuweke Ora tiba-tiba. ora tiba-tiba ya wis. Sik Ya, kuat Bre. kok olahraga. Sik kuat. Wonge olahraga. Tuwek tapi Cina. Ya, grek. Ya, nah, muni ya. Pak Rudi menika wis pas mergo napa asmane Rudi. Rudi. Wong Jawa menika kudu njawani. Terus? Wong Jawa ki aja jahat, wong Jawa ki aja jahil. Jawa Jawi Jiwi. Nggih. Loh, ora mudeng kok. Dagelan diperok lingguh. Aku tak ngematke sampean sik. Kaya Kok wis nek ra iso lagi aku sing maju ngono lho. Rene. Dagelan sing nama asam urat kuwi. Lah wong ki ono lorone. Kakean iki ngono kuwi. Ayo Selasa iki. Gunem ae iki. Gontak ganti. Alah, tangeme. Ya kene ndamuni. Gontak ganti adek sejek ngono. Lho sing gonta ganti sapa wong karo sampean terus kok gonta ganti ki piye? Ganti liyane kok bener. Saiki mangke ditekoni pundi daleme tulung aku. Alah. Dadak omong kok ndi. Tulung. Ki kerja ora cengengesan iki. Ya, tapi iki contohane Mas iki. Nggih, nggih. Jejeg Aku kuwi. aku wong Jejeg. serius lho Mas, mbok kira ora serius. Prinsip iki penting. Happy wife, happy life. Wah, happy wife, happy life. Apa kuwi? Bahagiakan istrimu, kedepannya keluargamu akan lebih bahagia. Wingko katon kencana. Kencana katon wingko. Ayu mergo tresno. Tresno, beautiful because of love. Loh, jan bocah ki sekolahe mbiyen ning Inggris suwi ta? Suwi aku. Loh, ning kono pulaan apa? Betul kunci. Kunci apa, Mas? Kunci Inggris. Nggo kunci ndasmu. Oh no. Pak Rudi menika teng Inggris. Menika pun suwi. Kowe ra ngono. Pak Rudi nang kene, ora nang Inggris. Omahe kene kok nang Inggris. Kowe iki ora fokus kok nek kerja. Wong Jawa. Wong Jawa kok wong Inggris gundulmu. Pak Rudi menika yen kula goleki. Inggris. Ro Rudi ki ru ki ro,
Apa sik jelaske iki apa ki? Mbok Jawa. Lho, Jawa ki njikok saking pundi? Saka aksara Jawa. Oh, lah ini lho, Mas. Oh, ana Jawa. Pak Rudi ki ru karo di. Nggih. Berarti lek Jawane ro karo do. Do. Berarti ro ki hana cara. Hana cara ki papat Sekawan. karo do. Hana cara do 6. 6. Papat karo 6 10. papat karo 6 angkane Siji karo 0. jumlahe Siji. yen digoleki menika judu. Judune dadi alhamdulillah Pak Rudi menika wis ketemu judune jadi petani tebu dan alhamdulillah hasil dari tebu ini bisa mensejahterakan keluarga besarnya. Tepuk tangan untuk Pak Haji Rudi. Iya. Elok. Berarti apik. Ya, syukuran nimbali Mas Kangko. Mas Kangko ki kang ki ko ki ko. Oh, Hono Kangko cara kang ko. ki digawe ko. Kone tetep ko. Dadi hana cara ko 5 karo ko 5. 10. 10 angkane Siji karo 0. berarti jumlahe Siji. Judu. Wis temu judune tutup giling syukuran nyenengne wong akeh nimbali Mas Kangko sing dadi dalange insyaallah warga masyarakat bisa terhibur semuanya. Bocah kok pintere. Wah, aku ki ra ngerti nek sampean duwe materi ki ra ngerti. Pak Rudi kuwi mau ro karo do ya. Temune jodoh. Kita lek gonta-ganti we gampang haus ngene ya. Ya. Wong lanang. Alhamdulillah. Ya. Mas Kangko ko karo ko temune 10. 10, ya. Temune ya jodoh. Jodoh. Terus sing ditandur Sing ditandur tebu. tebu kita bu ki bo. Ana cara kodo to pitu karo bo. Ana cara kodo to sawala padha jaya maga bo. 18. 18. Pitu karo 18 Sawe. selawe iki angkane 2 karo 5. jumlahe Itu. pitu yen digoleki jodoh rezeki pati jodoh. Loh. Jodone asile tebu Dingge nanggap Mas nanggap wayang nimbali Mas Kangko. Kangko. Dadi jodoh ki rezeki kabeh, Mas. Di antara Mas Rudi, Mas Kangko karo tebu ki wis jodoh kabeh. Tibane jodoh kabeh. Jodoh. Loh. Napa rezeki sik ning aku ning sampean? Iya. Kamu jenengmu? Klitik. Klitik iko karo to. Nggih. Hana cara ko ki 5. Nggih. Karo tikita. Hana cara data. 5 karo 7 12. 12 angkane Siji kalih loro. yen dijumlah Telu. jodoh rezeki pati. Loh. Dadi Lah kok kene iki. iki ramalan Jawa. Ramalan Jawa layakno aja langkung bocak terus. Ya arepe nyimplah ngene aku. Lho iya, iki hati kowe nyambut. Dadi nek aku tibane 12 iya, 12 karo siji karo loro jumlahe 3. Nggih. Yen dijumlah jodoh rezeki pati. Lah ki mau Pak Rudi jodoh, Mas Kangko jodoh, tiba tanduran tebu jodoh. Mergo wis chemistry. Loh, aku tiba. Tipe pati. Dadi hati-hati nyambut gawe kowe. Lah mboten kula tok to, Mas. Sapa? Lah niki Kluthuk. lah kuwi Kluduk iki kok karo to. Ko 5 to 7 Pitu. jumlahe 12 Rolas. siji karo loro. jumlahe Telu. pati jodoh rezeki. Dadi wis pas jodone Pak Kangko kalih Mas Rudi tiba rezeki aku kebagian. Loh, aku mau tiba apa, Mas? Pati. Kamu kok tilu ya? Jodoh rezeki pati. Lah sampean padha kluthuk iki. Lah kluthuk padha tibane ya telu. Lah iya ruwak. Piye jajal? Pati jodoh rezeki. Oh, lah matane. Lah patine didhisikne, Mas. Layakno slamet kowe. Wah. Lho iki Jawa lho, iki ramalan Jawa lho. Sik. Piye Mas Jajal? Nek aku mau piye Jajal? Hah, Jodoh rezeki. Rezeki pati. Berarti kari nggih. Kari. Jodoh rezeki Rezeki pati pati. klitik. Lidik. Berarti pas kalih kodrate takdire Gusti Allah. Wong kuwi karek nglakoni urip, iya. golek jodoh. Ah. Nek wis temu jodone mesti nyantol rezekine. Rezeki, ah. Nek wis jodoh rezeki kuwi sanding, Ah. pati manut Gusti. Manut Gusti. Niki pripun, Wong? Heeh. Pati jodoh rezeki. Pati jodoh rezeki. Rezeki, ah. Wis rasah mbok arep-arep. Ngopo? Lah urung nampa jodoh ra nempu rezeki wis mati sik kok. Oh iya, matine sik. Lah mati sik iki. Oh. Aku lak jodoh rezeki pati. Mula aku keri ngono lho. Tibake kleru aku mau. Iki lho wong nek keweden ya ngene iki. Tibake aku mau tibake padha jodoh rezeki pati. Lah mulecet kaya mbah. Kersanipun gayeng Mas. Iya. Pak Haji Rudi menika mengajak hiburan ini tidak harus formal. Nggih. Dados sekedar untuk napa nggih merefresh suasana. Iya. Mboten kersanipun kepenak. Iya. Kyai Kediri itu lunak. Lunak. Lagon nggih seneng, guyon nggih marem, lakon nggih gatekke. Mula kecakup sayanipun. Ngampil kalih napa setunggal? Lah monggo. Sampeyan apa pira?
Sembarang. Oke, siap. Anu tak goleke sing rada anu cantik wae. Kene nduk. Ini nduk, sampe nduk. Kene. Ya. Kabeh. Cepada nelongso jamane, jaman rekoso. Urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem. Nyambut gawe karo seneng. Ulat aja baten Yen dikongkon ya sing teman. Oh langsung tak duetke wae. Kene nduk. Siji loro. Oke no niki. Oh karo Barekno. Kula tak milih sinden sing rodok penyakitan. Lah miket mau kemulan terus kok Mas. jane sinden po arepe antri cukur. Kok kono ya angin ngebes ra umum kok iso. Kene rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cak ayo cak sapa gelem melu aku. Cak ayo cak golek kenalan cak ayo. Yo kuwi apa to kuwi kok iso kae lho bagiamu kae lho tunas tebu kae lho ngono diopeni Gak karo gitu. ora iki sing kene ya kene wis kalah dhisik kok iso ngono Mbok tambah 50.000 tak ijol iki ya. lho kok tambah-tambah 50.000 rumangsamu kowe padake apa wae ayo kono diurusi dhewe Kayak penyanyi dangdut kan. Gendang gelem ora? Iki galak ya, Cok. Pertama galak ning matnongku suwi Nyokot. Padha iki kowe. ora ngerti kok kowe mangga. Oh iki gelem ora gelem ya kudu jodone dhewe-dhewe. Lah nggih leres. Serasi. Anu ya serasi selaras dan seimbang. Nduk, besok nek awake duwe putra ya dijenengke kaya asmane Pak Rudi apik. Nggih. Rudi iki rukun dina-dinane. Mula usahane tebu tetep gawe bunga. Dadi awake dhewe rumah tangga sok anu ya nduk ya. Dijenengke anake anak sing berbau alam ya nduk ya. Paling tidak tole lawu ngono apik. Oh, gunung-gunung. Mungkin no jenengku Semeru ning Tias ya. Semeru ning Tias ngono. Jeneng alam nduk ben rada beda. Ade sampean ndek anak jenenge Sapa? Lahar Gunung Merapi. Panas nungku nesu terus engko arek dhewe. Emosi terus kaya Pak Rangga. Ngono ya nduk ya. Iya, ngono ya. Mas. Ben apik ngono. Cak ayu nek kaya ngene. Saya kuru awakmu iki jane sehat wae kena anu iki bojoku nang lho. Iki bojoku ndek ngene nang saya bos. Apa? Duwe grup deh. Grup napa? Lek nang gone Jakarta nek trio maca. Nggih. Terus enek trio libel. Nggih. Terus enek penyanyi. Dua serigala. Dua serigala. Bojoku ndek tak wah ini tak gawe grup iki jenenge Sweet Urin. Oh, sweet urin apa Mas? Sweet Urin. Loh, Apa itu Apa kuwi? artinya? Sweet ki manis, urin ki kencing. Dadi kencing manis gitu. kowe ra sembrono iki lho. Anu, pangapunten Mas Kanggo. Piye. Mawi penjan pirsani kados pundi? Dedeg piadekipun mawi kula sampun cecaketan ngeten pripun? Kaya serasi kaya Kamajaya karo Kamorate. Alhamdulillah. Iki lho, Oh, Nduk. iki kaya Bagikan Dewa dan Dewi. Kumajaya karo Kumaratih. Sok nek kagungan putra dijenengne sapa, Nduk? Sing wayang kira-kira duwe kawibawan, duwe kaningratan, Nduk. Sapa, Nduk? Coba kowe ngomong coba. Abimanyu. Apik. Abimanyu. Apik. Oh, Abimanyu. Iya. anakmu sampeyan cara mbok jenenge wayang lu sapa Cahayu? Sapa? Jenenge wayang lu sapa? Siapa ya, Mas? Sing rodok sing apik sing gagah lho. Jenenge anu ya Anoman lu piye Anoman. Kaya pakne engko. Lah ya mirip kan anak. Ya mirip toh. Bener. Anoman kok kaya sampean to Kang Mas. Ya bapak iki munyuk lah mbok iki beruk. Ora sembrono kok. Padha eleke kok sombong. Apa-apa ora apa-apa. Coba Nduk anu tak kepengin ngepenakke nggon murung-rung piye coba. Rung. Tembang. Bojo kula sumeh lho Mas. Sumeh piye? Angger arep ngomong guyu. Iya. Lek sume kalah karo bojoku iki lho. Bojoku iki ning omah guyu, ning dalan guyu, ning pasar guyu. Sumeh ta? Kentir kok dengerane. Maksane kok iso. Malah Coba. penak to nek ndelok. Pelak. Ya pelak. Apa tekan? Apa-apa kena sing penting bawa. Bocah kok kaya. Amit aku ya kena.
yen ning tawang ya kenal. Bocah kok kaya ngene iki. Ning kuning ya kenal. Apa toh? Ayu nih ramjak ayu. Nanti kalau beda aku luntur. Tong bedak 4 karo 5 mbok campur ya lek mriki. FIFA. Sayang kamu. Pamintaku. Sing lanang ya gedhe dhuwur lenjer kuning. Weh. Iki jane Sing wedok ya ngono. Kowe rene. Bagianmu aku. Iya. Nah. Nimasito Weh, jan luar biasa. Kamajaya, Kamarate. Kamajaya, Komodo. Dadi Awakmu komodo tadi sampean kok ora lagi gampang melet, Mas. ya. Iki angger turu ngono. Nyembur geni. Atut runtut tansah reruntungan diajeng Iya, Mas. ana surprise kanggo sampean. Apa kuwi? Sik ning kene wae tak pundhut kita. Surprise iki apa le? Aku dikei surprise. Kene. Surprise iki apa le? Tak pundhut Hadiah toh. iki limited edition. Wih, Iki saka Singapura Apik, asli. dari Singapura. Iya no. Iki kanggo Makasih sampean. sayang. Ya Allah, Eh, merek. Sok nek awake dhewe lelungan gawe iki wae. Oh, mereknya Charles sih. Saman ya tak wae surprise. Tas iki Itu mereknya apa itu? ini mereknya sedot. Karo Ini mereknya Hermes sih. mereknya Nde Sedotan. Harganya berapa itu? Aja didelok regane tapi proses pembuatannya. Oh gitu. Lah nek iki kulit asli to, Mas. Loh, iki Iki kulit asli. iso nggadah pitik ora. Iki kulit asli. Kulit asli Lah iki lek iki pengen asli, larang. lek pengen asli iki iso mben kulite kita klontok. Wah kaya jara sandal. Terus diajeng terus. Balekno nggone mbaknya, Mbak. Ini tak betak. Ade, sangone arak bareng. AM kuwi AM. Rada maju iki ndak ben kena padangi. Apa to? Sini kamu. Ing sarina. Kesane kowe kok kayak nafsu banget karo aku to, Mas. Ya nafsu dong aku babis minum jamu kok. Jamu apa? Sorengat. Apa kuwi sorengat? Sore diombe besok jengat. Wong gawe jengat-jengat. Jengat atine jengat tresnone. Oh, pilmu enek pira, Mas? Pilku loro. Lek ngombe. Su loro awan loro surure. Wah, Pak Klitik. Badhe tindak pundi Pak Klitik? Masyaallah Pak Kangkong. Nggih. Menika saribet kalih Keng Garwa. Oh, kalih sinten? Bu Klitik. Tindak pundi? Badhe sowan wonten dalipun Pak Haji Rudi Bajah Fitri. Wah, mboten ngaten Pak Kluthuk. Dalem Pak Kangkong. Sae sehat Pak Kluthuk. Siap Pak Kangkong. Wah, tindak pundi Pak Kluthuk? Badhe teng pasar. Oh, kalih sinten? Kalih menika kalih blu kuduk menika. Kok iki lho Bu Klitik kok iso. Ya kan ya aku ya bojoku ya blu kuduk aja ya. Yo Turunan nyambik. Bisa kaya entut jenenge. Aku mbok elek terus semua aku. Aku ngelek-ngelek. Mosok blu kutu. Ngelek-ngelek lambe ning atiku tetep tresno karo kowe Cahayu. Wis tak menengo. Wis tak menengo wae. Menengo lek kanthi omak jotos nang lho ya. Irungmu kok bangir banget to, Nduk. Janggutmu nyatis, irungmu nyatis, pipimu yo nyatis, bathukmu yo nyatis. Kabeh kok nyatis ki jane wong apa unta. Ora iso ngalem. Kok kabeh nyatis lho. Wong ki nek seneng. Seneng yo seneng tapi sing realita wis kok kabeh nyatis lho. Malah kaya unta. Kuwi kono genti kowe ora. Nek motoku piye, Mas? Matamu ndrendok. Lah, untumu mbok kawat barang ta? Iya, ben modern. Cepoten. Lah ngopo? Ndek iki mbok kat mau sambar mbledek malah. Lah kan ben modern. Tajak becek mangan kangkung malah kewer-kewer kaya kebonan. Tembang lho Cahayu. Rodok ben ganti kono. Oh, Aku pengen ngrungokne suaramu. Ada porone to?
Yo sing lanang kasare. Sing lanang kasare kaya ngono ki ya ampun. Lah ya gak so sweet blas Mas. Ora kaya iki yo nduk. Iki malah garapane penak kasar-kasar. Maksudnya anu, apane? Sayang. Sing wedok kaya tumpeng. Tumpeng matamu. Aku diece lho sayang. Lah kok mburi kaya tumpeng. Iso ndi iso mblenek ngono lho. Iya nyenengke. Tumpang metune lempeng. Wong ngene koyo berkat. Sayang kamu ridho enggak kalau aku nyanyi? Kenapa? Kamu ridho enggak kalau aku nyanyi? Loh, yo ridho. Masa wedok jenenge ridho? Ridho itu setuju. Setuju sayang, setuju. Kamu ridho enggak kalau aku nafas? Kamu ridho enggak kalau aku nafas? Ridho sayang. Kalau kamu enggak ridho aku enggak nafas. Loh, alah mati yo. Oh, blesi sing lanang tegel. Lah iya. Wis sing lanang tegel. Kudune ngene. Jajal kamu kayak ini. Kamu kayak ini coba kamu. Sayang. Jangan sayang toh. Apa? Hani. Ayah. Ayah. Oh iya. Ayah. Ayah ridho enggak kalau aku tidur? Ridho tak kancani. Cangkem. Iki lho. Iki sing ditakon. Pasangane dhewe-dhewe kok. Aku lek krungu cah wedok sampe turu kudu ngancam. Aku takut. Kudu ngancam. Yo, piye, Dik? Ayah. Dalem. Ayah ridho enggak kalau aku napas? Kalau kamu napas, ya aku enggak ridho. Loh, berarti pengen mati. Terus? Loh, tapi aku siap membantu untuk memberi napasmu. Lah ora tau sikatan jo gelem, Pak. Nyapa kok iso? Tak lain napas buatan. Untukmu pasangan. Ora tau sikatan iki kok. Yo, jajal banget sayang. Heng sarina. Ing sarina lan ngene Aku yen krungu swaramu niku. sayang. Sampean kudu-kudu. Piye sayang? Kudu Apa sayang? kudu tak pegat. Ojo, apa aku wis ora bener. Jangan dicontoh keluarga yang seperti itu. Tapi saya yakin awake dhewe rasa pegatan Cahayu. Lah ngopo sayang? Urung rabi ya. Dik, Kok aku mbok konak-konak keket biyen. Ngaku. Kuwi ngono cara nyambut gawe training. Mosok training nganti 5 tahun sayang. Lah aku urung rasane. Urung temu-temu. Hani, dalem. aku kok pengen sesuatu yang harum ya. Piye? Pengen sesuatu yang harum. Loh, aku kan selalu 24 jam untukmu toh, Dik. Oke. Apapun yang kamu minta aku selalu menyiapkan. Gitu ya. Kamu pengen apa? pengen Sesuatu yang harum. harum. Oh, deh, tak pundhutne to harum-haruman iki spesial parfumku dhewe saka Paris. Wah, mesti lali. Mangane bingung parfum kok Paris. Harum ora? Harum pol, larang iki mesti. Gane 100 Kasih ya Hani. Paris 100 sih kok. Tuku ning Shopee. Shopee 100. Wis sing kawin 30. Kawin. Pengen harum? Aku tuh merasa bau badan gitu loh sayang. Mangan sithik. Wis tuwek iki gampang masuk angin. Iya bener. Terusno kuwi jele. Kok sio-sio? Ayo. Nanya. Tak kandhake pacarku lho kowe. Pacarmu ndi? Aku pindah iki wae, aku mau karo kowe. Loh, Kene Yanto. Jangan maju. Jangan maju. Wis. Selingkuh. Bojomu selingkuh. Aku sebagai adike, aku setuju karo iki. Mergo luwih ganteng iki timbang iki. Wis. Ngono. Kene Yanto. Wah, Yanto. wah modele digandeng langsung. Langsung bayar. Dhuwure kok ya padha. Kok ya mencep barang lho. Kok ya cocok ya. Begitu mbok gandeng langsung bayar. Ngomong sarang ya. Sangeyo, sangeyo. Tangane piye? Sangeyo. Ora iso ngene wong bisine jempol kabeh kok iki. Kamu duduk dulu Yanto. Tunggu aku ya. Nanti kalau aku bar tak sama kamu lagi. Iya.
Terus nanduk. Ing sarina. Wis mau. Sawengine wis apa urung? Wis kok. Oh, wis to. Datang Gimana sih Hani? Datan kenggang sara ampun helas lamun. lah iya tak Lamun. nyawang Ada aku penyidam sari. nyawang aku takon welas sithik Oh iya. lamun doh jageting ati Mas, aku dadi bojomu aku tumbaske omah ngono lho Mas. Tekono gelang, tekono kalung iki lho aku Tak gak tekone omah loro gelem nggoni sampean. gelem Omah Dora rumah jangkrik. Deles. Kalung. kalung. Aja tuku kalung, sesuk tak kalung nyarit belum. Bongkol ora ndek apa-apa. Aku njaluk pegat lho. Ora iso lho rabiuk ngengkak tapu iki lho. Tapi rasane kaya uwis Kakang. wah Rasane kaya wis mbok ngono ki saur opo iya yayi opo iya yayi Aku suyuk jijik. kowe iki ngono ora gelem ngladeni kok iso Kate digundul. Iki ban nyeluk kakang to nyeluk biung ban. ya Aduh segonya metu. Lawannya endek. Iso Yen digelandang cedak. kaya sama. Yen cedak tansah ngulak. Aku penyanyi rock. Sida. Oh. Asih maaf sayang aku tuh lagi pilek ada peradangan di sini. Aduh, kamu nggak bilang dari tadi sih. Mangap. Apa ini? Mangap. Dilek langsung ditelan. apa mas kuwi Paku payung. Kok buat mentok? Kayak late kayak SBS ya. Hani aku kedinginan. aduh matre kuwi ya kok iso nek kuwi mulai teruntal ae Dikira tak Kowe iki aja bae to, Fang. Bojoku pengen melu kowe lho. Aja ngene Lah kan pengen dipeluk to, kan aku kadang. wis cukup tak sanding ini wae menel era. terlalu memeluk bisa masuk ke dalam-dalam nanti Waduh. Saya. Alah. Senengane kok iri. Mulai sayangane tak biarang botol gundulmu. Mayu udah tuwek wis soyang sang. Aku kedinginan. Ngono, api-api ngono. Api-api. Pindo mimi. Ayo, Pak. Pindo mimi lan mintuno. Meneh, Pak. Ayo. Ayo bareng. Nimas ana tepi wajib. ya Sida. Sida asih. Sida asih Mas Kakak Salam. bawane ngambil niki nanti lagunya Roman Ah, tetep digawe rancak dalu niki apa lagune, Jo? no Asik. Wah, iki Yuk, ya. ya Oh, teklek ketemu kalian to kuwi. oke oke Oh. Aku yang ngadep. Aku yang ngadep. Kataku. ya Yo, Sama kamu. itu jelas Indonesia. Ya. Apa kan judulnya? Teklek ketemu kalian kan. Janda baru. Oh, janda baru. Nah. Halo. Ya muga-muga ning tembang tok aja nganti boten dadi janda. Betul. Yo. Yo, coba kayak Mbak. Yuk. Gendang. ya dong
kejengkleng no. Piye kok ora kompak e piye? Iki bengi iki aku tambah kangen lho karo jenengan. Kok nganti dhewe-dhewe nyele iki lho. Kok iso? Awas. Deg-degan dek. Ngene ngono. Ayo. Deg-degan dek. Yo, awas. Kono lho kok madhep rene iki lho kok iso. Iki ning tak jengking asam urat to iki. Ora-orane iki kok wis ora. Kowe iki yo madhep rene. Ayo, dadi ayo. Yo, sithik ning memuaskan lho. Deg-degan jantukku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nyono aku ra ngekewo apa bener seliramu wis pepisahan. Kowe enake ping 3 ngono kuwi ya, Mas. Oke. Coba. Mas. Teratapan Mas. Sing wedok kok ora agresif blas. Alake iki lho. Lah nyapa? Sing jenggleng kene kolore pedhot iki lho. Kowe mripatmu yo nyak. Lah sing jenggleng kene kono sing agresif. Ora ngerti wong tuaku ya ngono kuwi ngono. Oh nggih. Siap-siap. Deg-degan dek. Deg-degan hatiku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora ono aku ra ngekemo apa bener siram wis pepisahan. Yo, awas dong. Ayo, ya, awas. Gua iki waduh. Jas. Iki yo gelem mencolot to ya. Jajal awakmu kok. Iya. Awakmu. Ternyata kayak goyangmu kayak ngono. Teratapan Mas.
Mas. Iso gadul. Iki goyangane kaya mentok kaping telek. Tapi kan iso goyang. Iya lho. Kudune tratapan Mas kono ki dedet awakmu terus wek ngono. Moh. Moh. Lah ngopo? Dadi bebek bahaya. Lho, sing wedok ki bar tratapan Mas kendangin dedet terus sing wedok ngene wek terus kowe sing lanang wek terus akhirnya wek mudul wis kewer ngono. Aku berarti dari belakang. Nah, ngono. Wek. Ayo tratapan. Kok nek nelek piye? ngelek timpal dhewe. Timpal. Ya ngono kuwi saya sekata to kok iso. Ayo. Tratapan Mas. Ah, sedae kan. Ayo ndang. Akeh wong. Aku sing ngene-ngene iki lho. Ya tak akeh wong lho nyapot to. Anu ning tebon-tebon diluk lho. Apa ning suku-sukutan kono? Gundulmu gatel kabeh metu ya. Tratapan jantung orang ngira kepanggih kali sampean tak kira Mas sampean isi bujang jebulane sampean Wes ora perlu lagu Dek. Senajan tak anyar ning sing tetep setia. Masa Mas ya Mas Pak Kades Direjo Bogor. Jotote ketuke Wong sing patuk akeh kene ke kang apa. ning kota Semarang lagi ketemu lakok sakit kang beda Setute maleme minggu kowe wong ayu Jo gawe gelo atiku. menyang Solo Mas tuku selendang biru jo sembrono nadyan aku jangan Kene tak derekke. aku yo Kene tak derekke lenggah ya diajeng. makasih ya aku Ya gak sama-sama. Wong yo antah. Piye to? Iwang aku. Lho kok piye? Sik to, ben penakno lho. Garwamu ki ya ditutke kok iso. Ben iki bojoke seruntul aja. Kok seruntal-seruntul kok iso. Mas, Dalam kata sanget ingkang lenggahi dalu menika dari jajaran kepemerintahan lenggah. Nggih. Pak Dewan, DPRD, Pak Juwanto lenggah. nggih saking Partai Golkar. Mbak Lurah Pak Juwanto. Mbak Lurah Juwanto. Nggih. Terus Pak Dewan Kuswanto nggih. Nggih, juga terima kasih kanggo penjane Bapak Haji Sugiran. Amin. Sing ngebel awake dhewe berdua. Siap. Nah, Majo iki ne pamundhut saka sing kagungan dalem. Dawuh dipun sampaikan, Mas. Saking penjane Ibu Hajah Fitri. Nyuwun lakon Gerajakan Banyuwangi. Lah niki, kudu diaturke niki. Semaring ngartos 200.000 sembah nuwun. Gerajakan Banyuwangi. Amin. Juga banyak yang memonitor lumantar YouTube, Mas. Siap. Juga ada yang di TikTok ini di YouTube 3.500 Alhamdulillah. pasang mata juga. Nggih, matur Yang ada nuwun. di TikTok Dwi Jolaras Indonesia mencapai 2.200 pasang mata. Sebaik-baiknya seniman, sesukses-suksesnya seniman, Ya, itu juga ada sinergitas dari konco-konco media sosial. betul. Ngaten. Terus matur sembah nuwun konco-konco dari media sosial. Mlakune seniman niku sakniki pun didorong dengan teknologi, Mas. Betul. Kula sembah nuwun. Tadi iki pomo 5.000 muncul dikelompokne ning kene nggone wis ora muat. Wah, saestu. Yo. Iya. Anak wedok saka Jombang adoh si Nggih. Puspita ya nyusul rene. Alhamdulillah. Nggih. Yo, iki diaturke pamundhut spesial kagem Jampi Sayah penjane Ibu
Fitri. Gajah Fitri. Nah, Banyuwangenan. Ayo Bu Dewi karo sapa jenenge Wiwik Ernawati. Ini Mbak. Panas-panas laku orang nggawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya keket fungsi neng Madiun Jakarta ayo rukun tetep kita panas-panas laku orang nggawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya keket Madiun Jakarta yuk dirukun tetep kita. Nah. Spesial kanggo sing kagungan dalem. Saestu. Iki ana sinden namine Mbak Duwi. Memang Mbak Duwi. Sik. Angkat tamu vokal ki lho. Iki ana sinden asmane Mbak Duwi. Pancene Mbak Duwi kalau cantik sekali. Yen disawang kon mburi piyayine meraati. Kalau saya lihat beliaunya baik sekali. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Ayo. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Walaupun kecil saya lihat fisiknya cantik. Wi. Cantik. Iya. Sing siji gedhe, sing siji ketok cilik. Senajan cilik saben isuk lah tau cawi. Jadi dia dendam marah Saya bisi iki lho, Halo Mbak Bisi, tak cawi. Oh wis digoleke. Ngono. Goleke ukara sing kepenak ngono. Bisi Mbak Dwi lho. Ayo coba. Bisi aku. Kagem bawa mboten. Deno. Pamundhut sing kagungan dalem ya kudu dikumpulti sak bawane. Amin siap. Mamyat mayong. Wah. Ya. Saya mau live TikTok terus besok. Suarane kiane ngebialam-bialangan Belayo lah suarane kendhek lambian bagus banget. Oh enak lho. Oh, ngono iki komplite iki nganggo jenglengan barang. Nggih, leres. Ah. So, Dalam Kok diceluk suwak dalem iki piye? Jenengmu sapa ta, Mas? Sukluduk. aku lek krungu suwi kudu moro. Lah iya. Nyerembahi. Wah, janger ki ngene lho, rada dhuwur ngene. Inine simetris. Nah. Nah, Nah, apik. Kaya leak lho. Nah, yo bener ngene. Mripate, tuk. Ngono. Sing obaki mripate tok. Lho, ngono. Diguak, mripate diguak. Neng ndi? Diguaki mirip kene lho. Kalau tak buang aku rasa omong manfaat mata. Wah, bleset tok sampean iki. Noswanto. Nah, tangane jangan. Bela, mau apa lo? Lah, pucuan. Eman yo. Ayo, Mas. Bah. Sese Mas, lepo. Ngono kuwi. Lah kuwi nyapa kok mlili kancane. Ngene lho. Lho. Nah, ngono lho.
Ora kok terus Iya, iya. mlaku sik. Ayo Mas. Weh lah cuy, ngono jajal. Ora cuy. Kowe nyeluk sapa ngono lho. Kowe. Ngono. Ayo yo jenengan yo. Tak contoni sik. Pianyu Engko sik. Urung kok nang wuh. Udah kene bar kena pecel apa kowe? Ya tak mut gundulmu. Wong wis dikandani, iki nek wis rampung njur sampean bengok. Kita ya apik. Rampung bengok. Kita apik iki. Lah iya. Besok karo komet ya wis. Angel ram iki kok yo. Beleno sing terakhir yo. Setan. Kowe iki do migrane iki lho. Wah, jan wis ngono. Ah. Wah. Lor lan kidul alas angker. Mlayu lho. Ndang langsung mencolot lho. Ngene terus ndang langsung mencolot kok mubeng tok iki lho. Wah. Ngono. Kang Kelivian Livian Bukan melakukan lawan dasmu. Loh, iki janger ki mesti lho ngono kepenak. Wis mlaku lho. Terakhir engko bar iki kudu dernen lho iki. Teh, saiki ngopeni dagelan tuwek sitok kuwi. Susasana antisang terus nose toh. Piye to ki? Wis ta. Kowe iki napasmu kurang pas kok iso. Sel. Aduh tak kon minggir. Minggir wonten aku. Tak kon atraksi sithik ra. Ya. Kon dadi klarap kan. tanah India Gumelaring. Gumeliare
Pansari Nusantara Gelandyangan gelandyangan penggemar berat saka Kediri kepareng kumpul bengi iki Mas Jo. Kalebet Mas Joko saking Kedung Malang Papar Kediri ya rawuh. Urung para kanca-kanca KPK komunitas penggemar Kangko juga hadir. Juga yang ada di streaming Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Nggih, Mbah nuwun monitor Mas Kangko. Mbah nuwun Mas Ngadinu Pondok Ungu ing wonten Jakarta ugi monitor. Lurahe Pereng Mojogedang Pak Suryanto ugi monitor uga. Lurahe ana ing Girirejo Bagor Nganjuk ugi monitor Pak Lurah. Nggih. Kalian salam kagem KPK Mas. KPK napa? Komunitas Pecinta Klitik. Wah. Niki nggih gadah KPK. Nggih. Komunitas Pecinta Ketek. Juga ini Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Alhamdulillah. Lan sedaya anak-anak kula ingkang wonten live streaming becik wonten ing TikTok, becik wonten ing YouTube. Pancen sedaya menika mlebet wonten ing becik ketitik ala ketara. Si Puspita malah kon Jombang rene uga Rahma, Numi, Nafisa, Birgita, Fani, ya, lan kabeh wae sugeng mirsani. Ya, gerajakan Banyuwangi yuk dados. Mak Indonesia, Ponorogo. Mas Tarno, Tania Jaya.
Andrea, terima kasih. Longgoh nang pasiran, sembur-semburan keredoan. Manuk-manuk Ferry Andrisa, terima kasih. Mas Karno, salam untuk Mas Klutuk. Nah. Sirsiran hambil gendingan, gending hasih ya nyubangian. Sirsiran hambil Alhamdulillah. Ya. Tasih kalih Mas Jo Grindik Leres Mas Kang. Menika sing kula kerekne niki anu bintang-bintange Dwi Jolaras Indonesia. Satu Mbak Mayang Anjarsari, dua Mbak Wanda Amara. Nah, pokoknya nek sinden Deli urung enek cah loro iki urung komplit. Kirang abdal nggih, kirang abdal. Latihan bareng kok ditinggal mulih karo Wanda. Yoga-yoga ra semangat. Teman. Terutama sing enong. Lah ya. Tahanis gak iso. Supon musik cur. Apa ini tanom yang Ayo Mas Dono, berpacu dalam Yo, musiknya Indonesia. Yo. Oke, you ready? Hey on. Hey on. Ha ha ha. Samping son family biasa. Terima kasih. Nah, iki dua karakter yang berbeda Mas Klinik Lodo. Antara Mayang karo Wanda ki beda karaktere. Karakteripun. Oleh Mayang niku kan kula ndereke jenengan to, Bos. Nek Wanda kan ya nembe niki. Kari-kari iki. Ning wis sepakat, wis sumpah arep melu Dwi Jolaras Indonesia selamanya. Ngoten nggih. Sampean pun sepakat, Dik. Sumpah prasetyamu arepe tetep ngabdi nggon Dwi Jolaras ya. Insyaallah. Padha karo aku arep tak adekke selawase ya. Tak adekke selawase wis to. Wis pegawan kotak, Nduk. Wis. Ya arep nyapa Ponorogo ya anu gitar ae. Kula nggih ngoten. Dua karakter yang berbeda. Nek Mayang kuwi wis kagungan garwa, nek Wanda ki masih perawan. Oh, malah sing cilik niki sing kagungan garwa. Wis SMP sampun manak pindho niku. Iya. Kita cilik kok haus. Ku enak kok. Percaya ora? Wih. Beda karo Wanda, Wanda ki pun pengah. Jawaban bocah sing jujur ki ngono ki timbang tedeng aling-aling njur bloko suto wae.
Biasane sing meneng-meneng niki lho malah sing Yo. piye ning burine. Oh, nang mburi. Ya. Malah Iki jinak-jinak merpati to, Nduk. Lah. iki malah karakternya jinak-jinak Nah, merpati. ngono. Jadi jedeki ngadoh kan enggon peteng dekem ngene ya. Kuwi ya wis padha karo kuwi SD terus double. Ya ora to, Pak. Nggih, nggih. Ora ya. Ndak, ya. Nek wis terbukti kok sing paling meneng dhewe iki siji paling nemen dhewe sing den Jolaras ki Burini. Dadi Masa ngeten iki ajeng. Buri niki mesti meneng ora nek sing ngambah. Masa burine ajeng kenjenan nyanyi bokong sema. Ning bener lho Mas yo, penyemangate kanca-kanca Dwi Jolaras Burini. iki Wanda. Burini. Wanda iki wah. Ada Burini. Ora apa-apa, Nduk. Kanggo penyemangat, Sama kanggo nak. motivasi. Dalemmu ndak? Ndak. Kula ngawi. Oh, tak petuk aku ya. Ya Temu ndi? Oh, alah, sindene alek to, sindene alek. Sindene alek bae yo ngono. Tembangipun ngagem ngagem musik nggih. Saya ke musik no. Lah ora ditekoki belas ya kowe. Lah iya ngono ki jenenge klewa-klewa tok. Piye? Sing takoni sing perawan tok ngono ki kok ra ketang sithik diganggokke. Tapi tak tekoni piye awakmu kuwi wis kulino. Ya apa ngono kok. Cobi kotipun Mas Doro, kotipun cobi. Kene ya kene. Apa Nduk Maya apa? Wanda. Nyanyi lagu ya. Tembahipun Puspita, Pak. Puspita Nolo. Ah ya, Puspita Nolo. Apa kuwi? Rale piye rale? Rale piye ya? Bawa ngarep, Nduk, bawa ngarep. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Anda yang tahu. Ya. Rembulan kang sumunar yang seni terus nakan tuh tarana liya mengsira sayangku. Lagune cah nom, wong tuwa kene nyisih. Ya. Ora mudeng. Suarane yo sak warna. Sak warna, Macam sak niki. warna. Katoke mun sak ukuran. Ya ora. Gak gede wadah. Heeh. Berarti kamu wis Wanda ki SSA. Tapi tidak pindah gitu. Ya, gamelane kantor lho iki Puspita Nolo. Ya, jadi kita gumyak, kene kita gayeng. Ya. Monggo Mas Soro, yuk Puspita Nolo Mayang Fit Wanda Amara. Yuk. Asik. Jon, Nggih. ya ta? Iki karek nutukne lakon Mas Jo. leresipun ngeten Mas Nggih. Kanto. Amargi sing mirsani menika kathah Nggih, nggih. turnyatanipun